All we need is somebody to lean on. Operator sih ngonjol. Iki to, diangkat-angkat iki. Operator. Kan ngomae wae ya iki. Jai. Ini Jawa ya. Baterai. Ganti tenan ya. Lali ya. Ngono ya. Yo. Mau lewat ya? Mas, hop. Piye. Aku wali adolane cewek kuwi. Apa jenenge? Ini Mary. Ini padil kayaknya apa kene ya? Mary. Heeh. Wala sampean iki lurus terus mentok engko omah ke loro kok. Penting mentok kuwi engko omah ke loro. Mas loro. Heeh. Ora mentok gua apa nyemplung ledeng ngono. Ya nyemplung ngono. Mas guyon wite kok tenan. Sampean kok anggere ngono kuwi wis bablas engko anggere enting omah ke loro mentok omah ke loro. Cedak kandang sapi itu. Ah, cedak kandang celeng kok. Terus ono aja. Ana aneh di rono apa rono? Karo ono tah ono arepan. Oh, ya terus aja. Yo. Kok ngeyel. Oh, lah terang aku ngeten kok demo iki. Tuah koni aneh di mah nama Mekah iki. Kalau Mekah pinggir ledeng cedek banget ini. Rono wae lah. Kok angen aku de Mary. Wah, dalane bosok iki malikan. Lah dene pengen cek lemah lho. Rek, omah dhewe iki ganti to, Rek? Oh, lah jangkrik. Aku si bakul aku iki. Lah kok sopan nah iki? Mentok ledeng ya iki. Wah. Aku nih. Mana di mana mancing? Aku mancing ya, Jam. Ngerti ora? Bangsat tulung. Rek. Takon. Takon opo? Omahe Dik Mary banjir. Ya takoni biasa wae rasa karo mancal. Tulung ya wis iki. Yo. Piye lu iso nyemplung iki? Wis sampe tle ya? Wis Rek. Minjaku. Oh, lah dasar wong gendang. Ora lho. Jane iki arep takon apa? Apa iki? Opot. Ora saiki nggo jagong. Pamit lho Lek sepurane lho. Ya ora saiki ngombe sithik. Mangan. Saiki digawe santuy rokok. Aku diruwi wong kemol Lek. Lah di sini kok apa wong iki? Wae ora lemu. Motor Supaek. Oh, lah kaya wong rodok iki kebak ora utah, miring ora tumplek. Pantesan wis tak tuwa kok ndek ana ndi? Ana Mekah jarene. Oh, Oh, lah jan. Lek iki wae kok takon Lek. takon piye iki? Omahe Mary. Omahe Mary lho. Dalan iki lho. Lurus. Mentok. Wae ngiri. Mentok. Oh, ngiri meneh. Ngiri terus. Kae. Lurus ngiri terus Kae lurus. Kae omahe. kamu kemana tak takoki mau we. Lah wis takon neh ora kok kono. Modal iki ora. Aku takok wong-wongan. Lah kok apa ngejeblone iki?
bilang wong lek bilang kembangan to. Iku pitik kembang opo piye ngono. Tak lale-lale yo. Ora nyaur yo ora pantesan. Ya kuwi omahe iki. Iki matur nuwun iki. Ora ngombe. Ora kok. Ora. Wis korek. Iki korek nggo aku ya. Boco lek. Wis takon tak ruwe aja. Oh, ya wis matur nuwun aku lek. Ya wis. Aku sepurane lek lek. Ya. Ya. Suwun korek. Oh iya lek. Nah, ini kan ngumpet rokok ya penak. Ya, kok biasa kaya wong ya. Tega pecicilan. Siapa ya? Baik ya, ya. Jangan dari. Wih. Si anget ya. Onti. Tuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, nawain jeruk. Insya Allah. Pantas selama ini kita tinggal mulai gini kita. Piye Mas? Abran cewekku. Sing ndi cewekmu iki? Ya ki pemacan. Lho, cewekmu lho iki? Yo berhubung aku ya Mas yo wis suwi ra berhubungan. Terus piye? Ya saiki piye Mas ben ae Mas? Daseng piye men ayo? Yo garek Dek Mary arep pilih endi? Sampeyan pilih sapa, Dek? Aku bilang kok Mas. Weh, engko sik ora iso. Aku wong lanang. Ora iso dipilih cewek.